biasa sih kelingan. Ayo sandang pangan ibu tut manggung kuwi ibu desi kelingan. Ayo nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng kadang kula yang sampun kangen sanget. Sapa le? Mas Arif Nglumer. Waduh Mas. Menika Mbak Brigita pun kangen kalian jenengan. Nek nyindet kula tenggen medhien mriki mboten jenengan semplah jare semplah. Ayo nggih. Nggih. Suwale niku kaya sesek. Suwale. Suwale. Ibu kepala 4 parandine suarane sih landung ya olahragane ya apa le renang bukan sih anggere renang no sirahe mendelep kok metungul malah ayo iki pelakune kok ya Kang Bu eneng pelang ha cengkok iki ora munggah kaya munggah dhisik. Lho mergo mambu iki berarti paringi. Wingi lak entuk panjur kok Pekalongan tak paringi Bu Kesi aja negatif to. Ayo. Asosiamu. Asosiasi asosial. Mulai Bu. Sundari. Ya, niki. Yayi dik mah jan